Acara ulang tahun. Berarti acara ulang tahun organisasi muda-mudi Grujukan. Nek ngono ketuane pemuda ndi ketuane pemuda ya? Senengnya jangan geruk-geruk lagi ada. Celeng balap. Diri cari jangan cocik. Sip. Mau ngesong ini loh mas. Gino-gino. Ini aku sebenarnya. Celeng buyar kamu Pak Rusane. Woi. Ajenengan. Baik Pak, wedi kalungnya 10 kilo. Oh tak coba tengok Mas Agung. Iya. Awas awas. Ingkang wonten cerak wonten ing Blumbang Celeng kula suwun radi pinggir nggih mangke ndak klebus. Kon nyinden. Lah iya. Linden ya ora apa-apa. Kowe ngerti ra dene kon ngopo? Ya ora ngerti aku kok ngopo nang tekan kene ora ngerti aku. Seleng Lancar ora kowe? wah, lah nek kok ngono kuwi aku ngertine mung huruf depan tok ki. Gak tulisane apa ora roh aku. Ambiyen sekolah ra lo itu. Ora ya, Leng. Anjay. Buta warna ki. Coba aku ora buta warna wis dadi abdi negara. Podho. Nggo aku mbiyen niatle sekolah melu ngepam saiki. Lah nek aku mbiyen dadi abdi negara ki oleh sekolah AS dhewe 7 tahun. SMP 4 tahun. SMA 5 tahun ki blandange 4 tahun. Bangga. Oh, dan arep dadek abdi negara ya ora katut. Ketuan. Jane nek niat dadi lho. Dadi njijiki. Dadi kotelek. Ini dadi intine iki apa intine ya? Iki acara ulang tahun. Berarti acara ulang tahun organisasi muda-mudi Grujukan. Betul. Oh, nek ngono. Meriah toh? Berarti awake tekan kene iki kon kuwi mau merayakan HUT Ormak. Betul, Oh, betul. nek ngono. Lah nek ngono ketuane pemuda ndi ketuane pemuda ya? Ini ketuane pemuda. Yo kene.
gak kademen celeng elik engko banyu engko. Yo yo. Engko sike. Yo ketuane pemuda ndi yo? Apa ketua penyelenggara ndi ketua panitia? Nah, jedul ngene lho. Wah, jan. Iki Anjay, udah lama nggak ketemu lo, bro. Wah, gue tadi lihat kamu melaku-melaku, bro. Sekarang udah ganti kostum ini, bro. Saya mau memeriahkan Gumun. Lihat lampu kelap-kelip ini loh. Oh, kamu gumun lihat lampu mak celorot itu, bro. Iya, betul. Iki Ini berarti saya lupa wekas gua. Ingkung pitiknya mana ingkung pitik? Itu ada ingkung pitiknya, tapi gue tadi udah ambil pupunya. katanya kamu gak ingkung piktik semangka. Kalau ndasnya masih tau ndasnya. Ndasnya masih itu, jenggernya juga masih. Iki aku sak kanca nang kene, berarti intine dikon ngrameke HUT Ormak ya Mas ya. Genah, benar sekali Mas Agung. Ini kegandengan Ormak niki HUT, hari ulang tahun, bersamaan sama Sumpah Pemuda. Nah, kita mengadakan pentas seni jadilan ben. Nguri-uri budaya Jawa. Lha nggih genah niku. Sing maune ora ngerti ben dadi ngerti, sing ora ngerti ya ben. Ah, sing ra ngerti ya ben ra dikandani ngono to. Lah iya. Ben ngerti dhewe. Wong sing percaya ben delok, sing ora percaya ben meneng wae. Nah, genah. Ora, aku tak takon iki. Iki jane iki apa? Iki watu. Kuwi dadi intine nang kene iki kepengin mangan semangka. Oh, pengen mangan semangka. Lu pengen mangan semangka? Gue mau ingkung. Lu mau ingkung. Tapi tadi ingkung yang pupu udah tak makan nih. Kepalanya aja biar bisa notol-notol. Bayo. Enggak, cekernya aja biar bisa ngeker-ngeker ini. Nanti tak gubak telek. Oke, Mas Yudan. Kami mengucapkan selamat ulang tahun organisasi muda-mudi Grujukan Ormak tetap jaya. Jaya, Ormak Jaya. Wah, aku juga, Aku nyinden kowe joget. aku lagune ngaduh, apa? Arom, arom, mburat wengi, lir Banjaran Sari. Arom, arom. Yo. Mburat wengi, lir Banjaran Sari. Mburat wengi, lir Banjaran Sari. Arom, arom, mburat wengi, lir Banjaran Sari. Oh, yeah.
kirimi roti. Yo. Yo. Oh. Yo jarane yo.